Sing duwe hajat kanggo mama tuan rumah sareng ibu tuan rumah, kanggo mama Joni sing duwe serum, kanggo sing ananing Hongkong mamai Ahmad Fauzani Geding, ayo nang kanggo Mimi Aldinok bundane Aldi, kanggo sing lagi ngintip kacung katrok, sing duwe operator cinta, yeah. Sing duwe katrok video shooting, sing gambare bening rincing, jahat banget gambarnya nok. Sun arep kangen. Oh ya. Arep kangen ning sapa cinta kamu beli kangen ning pulang. Sun arep nunggu, arep nonggo ning sapa cinta tunggu beli balik ning pulang. Bapak Joni ne disenggol nok Bapak Joni. Si Mama Tina. Mama Joni. Bunda itu, mungkin
majikan. Kanggo nok lurus. Pak Joni. Bunda etangku. Kanggo bunda etangku. Bunda etangku. Waya. Mama saudara. Beli mungkin bisa. Nah jadi jodoh. Mong sundur ganti. Mimi Sota, asik. Apa Joni majikan? Bos Pertamina. Beli kangen ini. Sun arep nunggu. Arep nunggu nisa kali sinetek tunggu beli balik Mimi Soda. Mimi Soda majikan sana. Mimi Soda. Bos Pertamina. Bos Pertamina.